Assalamualaikum Lur, rencanae dina iki aku arep ngancani anakku ana study tour ya. Anakku iki kelas 2 MI. Nah, iki aku ambek kanca-kancaku iki utawa bapak ibune anak-anakku iki melok ngancani anake dhewe-dhewe nang Kota Ngawi Lur ya. Nah, mrene iki ya numpak sepur mini kaya ngene iki laduk diarani nggon kene ya sepur mini tapi lak nggonku ya sepur kelinci. Nah, iki aku nang Museum Trinil Kabupaten Ngawi Lur ya. Nah, sakmene iki bareng kabeh iki padha numpak sepur mini. Ono 6 kelas ya, mulai kelas 1 sampai kelas 6 ketambahan arek TKA sama TKB ya. Jadi total kabeh iki ono 7 rombongan Lur ya beserta gurune. Nah, iki sepure iki padha diparkir nang kene. Lahane untuk parkir ya luas Lur ya. Nah, iki bapak-bapak sopir ini cangkrukan ya. Nah, gini nduk papan iki ya ono tulisan dilarang ya untuk merusak, merubah fungsi dan bentuk cagar budaya. Wis langsung ae aku pengen duduhno iki kantor sing kanggo ngelola museum iki Lur ya. Nah, iki kantore iki. Nah, terus aku mlaku iki kaping ngetutne anakku sing seragame olahraga iki warna kuning-kuning iki Lur ya. Nah, ini untuk kelas 2 sama kelas 3 nih Lur ya. Iki campur kabeh iki ya, antara kelas 1 sampai kelas 6 ya. Yo sing TKA sama TKB ini seragamnya beda-beda ya. Sama kelas 4, kelas 5 ya seragame beda-beda. Iki bapak iki sing ngekeki arahan untuk mlebu nang pendopo kuwi. Nah, iki ana pengarahan teko bapak-bapak kuwi sing ngadeg kuwi supaya nglumpuk nang pendopo kabeh dijelasne asal muasal Museum Trinil iki. Nah, iki engko tak suduhno. Aku yo kepengin weruh asal usule Lur ya. Museum Trinil ing Kabupaten Ngawi. Nah, iki ibu-ibuke anak-anak kelas 1 TKA, TKB sampai kelas 6 iki padha nglumpuk nang pendopo kene. Nah, terus iki anakku yo sembuh kuno dolan ambek bature kuwi dolanan ambek dikongkon nyatet sing diterangne karo gurune kuwi. Nah, iki panggone ya resik, pendopone ya gedhi, ya tempat-tempat gazebone ya akeh. Dadi ana panggone mangan dhewe ya kenek, fasilitasnya ya lengkap Lur ya. Iki ngelumpuk dadi siji kaya ngene iki ya wis campur aduk. Mulai kelas 1 sampai kelas 6 ketambahan arek TK kuwi. Nah, iki sing klambi abang ngene iki biasane wali kelas kelas 1 sampai kelas 6 iku ya dhewe-dhewe. Ku bapak sing ngadeg nang pojokan kuwi ambek nggawa salon kuwi, nggawa mikrofon ngekeki pengarahan. Ambek dijelasno engko ana apa ae sing nduk jero museum iku ya kudu dicatet kabeh ya, digawe bahan pembelajaran nanti. Lah, iki bocah-bocah sakmene iki ya sik seneng ae ya ngumpul-ngumpul ambek bature ngene iki. Kok padha contek-contekan masalah pelajaran kuwi. Nah, ngene iki bocah-bocah iki sik ngrungokno ae
sing apa sing dijelasne karo bapak ibu gurue nduk pendopo kuno ki sambil mendengarkan aku yo ambek ndelok-ndelok wong tuane bocah-bocah iki ya. Nah iki pintu masuk lur ya. Kalau nggak salah ya ini pintu masuk museum ya. Nanti kita lihat di dalamnya ono apa ae. Ku ibu-ibu wali muridé kelas piro mbuh gak ngerti aku, sing jelas iki sing klambi abang cono ireng iki ya lagak salah wali kelase bocah-bocah kuwi. Wis aku lanjut tak sudono tempat-tempate gazebo iku ya oke, tempatnya ya lumayan resik. Nah sing kepingin nang Museum Trinil Kabupaten Ngawi tempatnya ya ngene iki. Nang nisor kuno kuwi ono kaline gede lho. Nah arep mangan nang gazebo kene ya kena. Engko lak sak marine mangan ya iso sampahe dibuat nang tempat sampah iki. Wis ngelanjutno aku mlaku maneh. Delok bocah-bocah kuwi dikai arahan. Lak mengko nang tempat museumku nggak boleh berbuat kerusakan ya, dan harus dicatat apa aja fosil-fosil sing ono ning jero museum kuwi. Nah iki ibu-ibu iki padha yang ngrungokne kabeh. Iki gambare gajah lur. Dhisik pertama kali museum iku dibuat ya lur ya. Iki bocah-bocah kelas loro sampai kelas 3 iki sing gawe klambi kuning-kuning iki termasuk anakku yo melok nang kono. Iki padha antri lur ya. Aku yo melok antri ape mlebu kepingin roh jero ni kaya apa jarene sih akeh fosil-fosil ya sing zaman biyen iku ditemokne terus dilebokne nang museum kono kuwi. Iki bocah-bocah kelas loro ambek kelas 3 iki wis siap-siap mlebu. Nah aku yo goleki anakku ki rak medhuk tanah bocah iki ya senengane blayon sengidan goleki yo ngel. Nah iki bapak sing klambi abang iki ngekei arahan ya kalau masuk harus antri dulu ya. Nah iki ono sing foto nanggone patung manusia purba iki lho. Iki ruwamene kaya ngene iki delok dhewe ya. Museum-museume zaman biyen iki sing ditemokne apa iki padha dicateti kabeh. Nah iki kepala gajah iki, ndase gajah apa ndase apa iki. Nah iki ketok iki fosil kepala gajah ya. Zaman biyen iki telalene iki. Nah iki fosil kaki gajah iki lho. Iki gambare wis ketok nang penjelasan iki yo ono ya nang dhuwur kono kuwi. Iki sampe tuwa kaya ngene. Zaman biyen iki manusia purba iki gede-gede ya, hewan-hewan purba ini. Fosil gading gajah lur. Lu penjelasane nduk tembok kuwi iki bagian opo iki mang sing tak delok iki ya. Iki nduk disor iki ana keterangane fosil kaki gajah ya. Ku sikile gajah ya. Zaman purba biyen. Iki ana maneh fosil-fosil maneh sing ditemokne ing zaman biyen saiki ditekek nang museum iki. Nah ngene iki nang ngene papan ya wis dijelasne kabeh lho ya. Engko sing bocah-bocah SD kuwi atau MI kuwi dikongkon nyateti ya sing penting-penting nggo tugase. Bocah-bocah kuwi engko dikumpulne nang gurune kabeh.
Nah iki aku terus mlebu ae nang gone museum iki, ambek ndelok-ndelok ngene iki ya wis ben yo ngerti, wong aku yo gak tau mrene. Iki tak deloki kabeh iki wis bocah-bocah padha nulis kabeh ya. Iki sangka tugas sangka gurune untuk dicatat ya. Iki tak delokne maneh apa iki lur. Iki fosil apa ya iki? Kaya tanduke banteng apa kuwi iki. Nah, iki sing keterangane nang disor kuwi fosil apa kuwi. Iki ruwamene pol ya, tanah sak sekolahan iki padha berangkat kabeh ya. Iki buku rene iki foto-foto gawe kenangan ya karo wali murid sama muridé iki kabeh.